Tegurnya kayu. Aja dijarake to lele. Aku ya tanding iki ne. Nantine. Aku dibuat ning YouTube ya. Pak. Wow. Asli ya Mas, kok kambrolan. Kali ngene dhewe ngene ora kondang so. Kali ngene dhewe ngene ora kondang. Lah pas nyuwung ngono nggawa kopi ning kene rong gelas nek bareng semah mulih nek ora ya. Dicak takok kasih ibu. Pek kondang tanyane bawane. Niki dhisik wet. Ya ketrak. Heeh, ketrak apa jenenge? Banjir menane to. Kendongan langgar-langgar lawas ngono kae lho. Nek bolong ya lek ya. Heeh. Tatah. Rungone kan cuwili tok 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 ngono. Kok mulih ngono nggon sik sedeng ngono. Yun dolanan apa? Apa wi? Apa wi? Ma. Ma. Seneng ta sampean? Babuk kali ya engko ya. Ma. Lah piye? Tak rana turu ndok ngono ya. Eh tak golek dhisik ya. Ngono lek nang watu-watu ngono ta, so. Celanamu. Dalam. Wani pembetan renang. Yun. Yun tang no. Mosok ngono renang. Anak lanang loro itu lanang nopo ya. Enak Yun? Yun? Hei. Enak. Enak apa mboten? Seneng apa mboten to? Ayo mantuk ayo. Ma. Omae didol ya. Ma. Lah piye? Mandi dulu. Hmm. Nanti sampean. Mau disinten. Dalane ra enek lho. Mas rene Mas adike rono lho. Mas. Nek kok omah rene ngene kuwi butuh adus rene iki. Atus kademen mentas. Ngombe sik, ponya-ponya sik ana, wis garing.
Jegur nih. Mulai mending maghrib so. Udah kok mau esok rene mending mulai maghrib. Ditunggu lo ya adik ya. Adik e lo, adik e. Adik e sik, adik e sik. Adik e sik kae adik e sik. Yes, ben, adik e nangis ya lo. Aja ngobah-obah sik. Kena mas? Di tol. Mana? Di ke puting ye? Eh, kau nama mana? Kau hitam. Urep. Oh, tak urep ni ye, mati. Apa? Raket tali. Iya, pembetan. Tak. Adem bodereng. Eh? Sampun ya.